swara adzan, tandha nek wis buka. Alhamdulillah rabbil alamin. Wis ngombe sik. Iki piye to ki? Kowe iki kudu hormat. Selak-selak. Kowe iki kudu hormat karo wong tuwa. Wes. Bismillahirrahmanirrahim. Wis. Ngelak Adik. Alhamdulillah. Ora kesusu. Sing santai wae napa to? Ojo kesusu. Wis saiki ndonga sik. Menikmati hidangane iki. Dungane iki piye carane? Apa? Dungane apa? Kowe iki seprona-sprene kon ngaji mung kon ndonga buka puasa wira iso. Piye to piye? Alah. Wis Pak Dewa sing mimpin. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu Malakasumtu. wa bika amantu Bika amantu. wa ala rizkika afatu Tu. dahabatu Marubau. wa sabatal usru insyaallah. Insyaallah. Alhamdulillah. Isip. Kowe iki ora ngono kuwi. Kowe iki wah siji aja banter-banter ngono kuwi nek mangan ki saka siji. Ngeleh. Wong buka ki ana aturane, Rem. Aja mung teko kabeh arep dipangan, kabeh arep dijimu. Aja ngono kuwi, saka siji. Ya. Yo, mbok siji. Bismillah. Ye, enak to? Waduh. Saiki mangan sing ringan-ringan sik. Engko bar maghriban gek madang. Mau kae. Mbok Dewi wis masake enak tenan ana gereh. Kowe senengane gereh to? Aku sop merang. Apa gereh nek gereh sing asin kae kowe lak seneng banget to? Kae Ramadan kae wis adzan seru banget, wis meh komat e. Wis limangan kon neh, selak komat kae. Iki kok nek gendro tikus piye? Ora wis ana mbok dhewe nang Pak Won. Yo. Nek mariban sik wae.